Iya, cocok mangisi nopo dan juga akeh men lho. Tanggung jawab dalam iki mau yo ono sing ngadel tanda tanganmu lho. Mboten saged kula tanda tangan. Lah pripun? Saged cap jempol. Cap tengkak. Cap jempol sepiro? Iso ngene. Ayo. Tenanan pura iki. Lho, ndarek bapak iki ya kudu. Iya. Iya. Tak sik dites tak. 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 Plung. Tak plung. Plung tak. Oh iya. Tong. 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 Dudu. Black. Tong dudu black. Black dudu tong. Tong dudu black. Black dudu tong. Malah kaya ledek gedreng kok malah. Apa nek sono do angel ngono lho. Ngetes piro do angel. Papa. Tuku gedang. Pak bapak tuku gedang. Coba yo ngopo dadak sila-silake. Lho sila. Lho kados bapak mas-mas niki nek lampu kan ya sila. Pak Bambang tuku gedang. Ya apa? Ya nek aja sasarane aku. Senengku lho Mas. Seneng-seneng. Kowe iki nek ngono. Kan kesorot lampu. Sorot lampu iku ya padha. Sayang coba nek. Yo. Jadi tak perbola mau. Pak Bambang potong rambut. Nah. Rambut. Oh, ku ya rambut tak? Napa Iya, iku ya. rambut napa? Iya. Ya kok beda posisi ngono. Gemes nek aku iki yo nek ngono lho. Lah yo niki pocong. Nggih pocong. Sesidengan. Nggih. Ora godre lho. Budriling koyo sayang. Oh, palurah godrile mengke nggih, Pak. Mengke nembe digoreng godrile. Tiba-tiba model kalau ini godrel ini mau mundur ya. Sami ya mawon. Water besi. Berikut. Nah, ya nanti ngadeg mawon. Dadi bayangke omongan karo wong gedhe dhuwur ngono wae. Nggih. Ora sama ngake aku. Ngomake aku sesuk enek ngono. Ya ora pernah sampean. Mbak Lala. Gorine tumbasan pinten? Kan iki namung 2.500. Gori. Guru sami kendal sak kok. Lah kok go ijo-ijo kaya. Kelakone kanthi laku. Menika ugi dipun siaraken secara langsung live streaming Jumbe Multimedia Record. Nggih. Tak ucap. Terus ingkang kami channelipun menapa, Mas? Napa Mas? Cah desa. Cah desa channel. Cah Desa. Cah desa. Monggo di-subscribe. Oke, Pak Tarno Tania Jaya wonten Tanjung Priok. Wah, ini jelas lewat TikTok. Kok sih iso live to? Mboten. Oh, TikTok ya YouTube. Nah, wis salam-salam ra kanggo sapa? Ora. Prabu kirim. Ora aku nek karo sampean aku ngene iki wis kok cukup sampean. Sing ae Prabu kirim kok lesu meneh. Mbah Mun. Selah Ada nih Mbah. wangkas kumpang jimpe guruku nek karo Mas. Rasa mulane iki, Mbak. Wes mulane kok Sekas nyantuk sandi nyantik iki aku lene iki lho. Susun aja aku TPA. Salim. Walek lho. Piye kok malah awakmu sing Walek piye? sing gede seluwe tuwa ki salamane disayang tangane. Lah iso. Lho, Lah iya ngene. Lho, walek.
gede sayang ngono. Heeh, lah gede kuwi. Lah, Ora tekan maju kono. Kok padha salaman ya wis ngono. oper sayangku. Mulai Setya budya pangatase durhaka. Sesi demen nggih. Maka dados Luwe becik biasa. Oh, istimewa. Nembe kebaca. Asane ki walus lho Mas, monggo Mas. Kemane ora ora ngira bocah multimedia lah. multi talenta. Apa wae iso. Multi placenta. Iya, Piantune aku. Nembang suarane apik. Nendang yo luar biasa. Nggih, apik. Bejane sing duwe yo Mas ya. Bojo piye? Lah piye? Bojone nggo praktek lho. Kowe ngerti bojone kuwi. Piye? Lah kok bojone piye? Piye dikapane? Akhir turu kan amor. Keling-keling ngendang terus kok bojone keplaki ngatutune entek. Ora ono kok ngomong. Aja ngono dhewe Mbak Lala, bojoku jek utok. Ya iya, aku rasa sembilan ki bagus lho Mas. Nek ngopeni yo apik lho. Lah ya dhewe ngamro ngendang. Oh, saiki momen. Oh, saiki momen. Nanti ngomong. Urip ana
Sekarangmu ya apik kok. Sekarane lho. Masa joget iki apik? Sekarangnya kebiasaan. Jos mau. Lah Iya, iya. Sekarang bareng. Sing piye? Kuwi dadang kok ya. Apik ta? Apik tenan, Mas. Paduka, blong, paduka, blong, paduka, blong, tumpahi. Ambilmu. Karo perusahaan dhewe ngono Sekarang ini mau. Lah jeneng kowe kudu engko aja sampe mandek ngono terus. Ngono terus piye? Ya pokoke kendali terus ngono. Ampun, semawon. Kula seneng dikendali masih. Ayo. Wis seneng. Seneng. Jangan ujak-ujak. Ngerti nggak jawab? Kayak bojoku ya. Alah, yo ganteng iki. Ampun semua saiki wong-wong goblok. Dan Tengah ra ukur. menyok bagus. Yo bagus segelem kaya. Urip ana kudu Kompak lho, Pak. Kompak karo mas-mase. Kompak. Lompat jalan. Luar biasa. Kula kali kanca-kanca Wira Prabu. Badranaya nggih. Badranaya pun kompak, Pak. Nggih tanggal pinten melih. Wah, foto tenang mawon nggih. Kowe iki gawake opo? Kok banget gawake. Kowe maling kowe. Ini bukan kesedang loh ya. kembali ning gori mau. Mbak Lala, Piye Mbak Eva? ono trowemu. Yo, Mbak Sepuluh sama ucap. Lah ini, wah, yo maksudnya, bocah ini sama Pak. Lho, apa? Kok persis terenggiling toh? Allah. Pelompokan. Menika ugi wonten ingkang badhe atur pisumbang terembangan. Pak, tak usah iki pondok Natasa iki. SD apa SMP to iki? Nanti lali aku. Kula gumun kae Mas Enceng niku piyambak sama patut. Nggih. Lah dilebokne karo ngopi yo patut. Lah kok diaturi kok. Kula urip lahir kalungan usus niku. Mboten lho, Pak. Lahir kalungan kabel. Malah karo. Piye iki? Ya. Iki piye? Pripun niku? Pripun nonton apa niku? Wonten ingkang badhe ngaturaken pisumbang terembangan. Oh, ada. Satu lagu saking Mbak Natasa. Ya Mas, diserapke Mas. Truk. Aduh. Iki ada kocok. Lah itu setipu kok. Ya langsung dari Mbak Eka menyesuaikan. Selamat malam, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Pitepangan paring asma sinten? Tepangaken nami kula Natasha Wulan Nirmala saged dipanggil Natasha. Natasha Wulan Nirmala. Wulan Nirmala. Nggih, asli saking pundi?
Ponorogo, Bancar, Bungkal. Bancar niku desa Kilen niku. Bancar Bungkal. Wonten panggonan iki. Oh, ngaten. Status menapa, Mbak? Sekolah. Status sekolah. Nggih. SMP, SMA, SMP. SMP. Nggih. Kelas pinten? Satunggal. Kelas 1 SMP. Nggih. Padha. Wah, Iki kok kelas 1 SMP to, Le? Lah wis tuwekan bangkot ngono kok. Sing ngomong aku sapa? Lah jariku kok kelas piro, Mbak? 1 SMP. Lah iya padha karo anakku. wah, Aku kelas 1 SMP. Aku sampean. Yo ora. jebule. Oke, mau nyanyi apa, Mbak? Kusumo Wijo. Kusumo Wijaya. Oh, kali musik niki. Kusumo Wijaya. Cita-cita mau jadi apa? Penyanyi. Penyanyi. Ya. Mas Uncak cita-cita mau jadi apa, Mas Uncak? Maling. Senang. Maling. Ning yo gampang mlebu omahe wong-wong. Ora konangane ketara. Lah kok ketara? Lah wong aku ning kene liyane aku neneng lho. Ora apa-apa lho. Oke, pakai musik ya. Nggih. Satu tebak Kusumo Wijaya. Ya. Monggo dulur-dulur Indonesia. Betul ya. Elok suarane jos. Sip, ya semoga-moga sampeyan iki dadi penyanyi sing go internasional sing ketompo karo warga masyarakat. Amin amin. Sing pripun? Niki jenengan paring ke Natasha iki. Oh, nggih. Ah. Gitu. Wah, Niki pikantuk amanah saking Pak Dalang. Niki kersane paringi jenengan. Nggih, matur suwun, Bobo. nggih. Sami-sami. Ampun Tetap dicaos. semangat. Nggih, ampun Sekolah dicaos, siap. Semangat berlatih nyanyinya. Nggih. Sing penting sekolah sik ya, Mbak ya. Nah, biar nyanyi nggo sampean bae. Nggih, terus Biasane penyanyi anggar lari sithik iki terus meteng kok gawe. weh. Iya ora kok. Contone. Jadi matur nuwun pinakasih, Dok. Matur nuwun. Nggih. Nggih, Natasha sukses tercapai cita-citanya. Amin, amin dong. Masih ada beberapa loh Pak Ucap. Sinten? Nah ini ada penggemar jenengan luar biasa. Sinten iki? Pak Pilar Rusdiana, wah tenang. Niki wong mas gowo, wah watu bodino tanda tangan jenengan prasasti kan. Waktu gede. Nggih. Aku ngeprok kok. Aduh Bandung kok. Kok waktu gede. Nggih. Mbak Natasha kan Mbak Vela. Pak Pilar Rusdiana, Mbak nggih. Vela harus Ada Pak Pilar, ada Mbak Rani, berdua monggo. Mbak Bella sama Rani. Ya. Ya. cepat Mas. Yo. Ya. Oi. Uncak kodok ngorek neng kir kali. Teote blung, teote blung, teote blung. Nono nenong. Kodok. Ini Mbak Vela yang mana? Wah, Mbak Vela. Mbak Rani ya. Apa? Salim kok. Salim. Iya, salim. Cini. Iya. Mbak Rani. Nggih. Ya Allah, Mbak. Rasa meduk. Lah, pripun? Mau. Lah apa to, Le? Lah kono dadak dongkrong go kene aku dikira incang. Lah napa mboten? Ora. Eleh asline cari kesempatan ya. Enggak. Aku demen ngono ki bar kuwi kena ada ilahi ya. Ada apa? Aku terus tibilen kok. Elek nek nyawang Mbak Vela karo Mbak Rani iki kaya perawan kumbiyen ya. Alah. Pedemu. Lah sawangan bodiku kaya Mbak Vela, ayuku kaya Mbak Rani. Iya iki dhisik kowe iki. Iya. Rupamu lho. Gak witeng. Sing letan kae molor kabeh. Umbelen yo sagok. Wah. Masane kaya Mbak Sheila. Cowok Vela. Mbak Vela. Oke, Mbak Vela sama Mbak Rani. Ini Mbak Vela statusnya apa? Niki lho Mbak Vela sing niki. Sing lho. Iki Rani. Lho, iki kae Vela. Oh iya, Mbak Vela. Status Lajang. lajang.
Status Kula Nggih. SMP. masa padha Natasha. Nggih, nika kelas tunggal kula kelas 3. Boy. SMP ada kepanjangannya loh mas. SMP apa? Sampun menak pisan. Ayak bolong. Apa nih? Oh, ayake bolong. Ayak niku napa? Ayak iki nggo. Ayak iki nggo. Apa ya? Saringan. Saringan. Ya saringan. Saringan. Nah, kuwi. Nek umpama sampeyan nyawang Mbak Vela Mbak Rani iki nek buah apa lho? Mbak Vela iki buah apa? Ya iki semangka. Kok iso. Ketok halus, jerone buah minum akeh. Seger. Nah, aku. Mbak Rani. Talok. Kok iso talok? Iso talok. Kok iso talok? Nek talok iki tombo asam urat, Mbak. Ya Allah, berarti aku tambune mbah-mbah ngono kuwi. Baik. Ora tombo penyakit tapi. Nek aku buah apa? Hah? Aku buah apa? Alah ya semangka bosok kowe. Sing apik. Iya, iya. Ini mau nyanyi apa Mbak Rani sama Mbak Vela? Mungkin ada gandengan Iya, ada tadi Puspitono. Puspitono. Puspitono, ye. Lek, engko aja lali bar Puspitono godrine, Pak. Ya kudu, Nggih. kudu diaturke rumasane. Jenengan tengah mawon. Pun kula mriki mawon apa? Kenapa kok uyumut kayak galon le mineral? Semene. Loh, kan ada manis-manisnya gitu. Ora galon mineral semene, terus cangkem isuk. Maka Puspito Nolo. Nolo. Oh, Kados. Matur nuwun. Mbak Bella, Mbak Rani. Iki pengen ben lonceng ya ning kene lho, dalam Pak Lurah lho iki derek kene kayak bisa. Debutnya teng mriki, debut. Nggih, debutnya di sini. Matur nuwun. Lho, ning ini mau jan. Enten mriki. Lah, iki ora kok jebule ning kono. Enten mriki kula. Nggih. Munggah-munggah iki sik enten lho sing pengen jual malih karo jenengan. Anu niki dawuh saking Pak Lurah riyen. Nggih. Mengke dak Godril, godril. Oh, nggih godril riyen. nek godril Mengke iki Pak Lurah malah di demo niku rumah iki kali barani iki. Ya. Nah, Godril. godril. Ya. Sing jogeti Cak Oncak. Sing jogeti Cak Oncak. Godril nek rapi jogeti ya mening lho. Mboten Pak Lurah to. Pak Lurah godril. Ajeng ayo. Mbah sinten wau lho ingkang ngersakaken. Mbak Lurah niku pikantuk Amanah. amanah. Kaya dhewe bengi kaya godril yo jejer. Jejer parek lemaken ya godril. Takkan cari Godril ki sawaya-waya penak. Nggih. Godril Lumajang. Lumajang. aja. Godril Lumajang kok. Apa ngawi? Kiranan aku manut ra. Aku ladok. Manut Mas Bowo. Nggih. Monggo Mas. Kula kan carane Mas Encek nggih. Nggih. Pak Lurah bisa. Wah, kula Pak Lurah. Wah.
Kates ya belok. Nggih. Sampun Pak Lurah. Pak Lurah sampun. Dadi Pak Lurah nggih mboten gadah utang kalih wargone. Nggih, terus Mbak sinten wau. Mbah, lu lali Mbah kok. Dar. Mbah Sarmo. Sarmo. Mbak Sarmo. Nggih. Pun Mbak Sarmo ampun demo Pak Lurah. Masa ya kok perkara godrele demo. Yo iso ae. Oh saiki apa sithik demo apa sithik demo. Iya bener ya Mas ya. Ora Dadi apa-apa. saiki dadi pimpinan yo saiki mumet tenan. Kleru ngomong. Nggih. Wis medsos langsung nyebar. Betul. Jenenge manungsa kan gone salah lan luput to niku jane. Nggih betul. Anu, piye lek aku ki gak mau ki mikir lho. Mikir apa? Jenengan ki tunggale pira to? Bisa mikir aku tekan kono Aku iki ki lho. kepikiran kowe ngono terus iki kepikiran. Tunggalmu ki pira? Asline pira? Tunggalku to. Heeh. Lha kowe iki karo like ora dong lho. Ah, kan. Kan tak critane tunggalku ki asline 5. Lima. Gede. Duduknya kaya kowe apa kaya bapak? Padha kaya aku kabeh kae. Ya cilik-cilik. Cilik-cilik 5, umur setahun dolan turut kebunan. Weh. Nah, sing papa panggarangan modar dari sitok iki. Oh, wong kok panggaran. Cilik-cilik niku umur setahun lho. Turut kebunan kok. Lima uncek berjalan-jalan. Hah? 5 uncek berjalan-jalan di kebun yang lebar. 4 uncek pangan garangan, hanya 1 yang pulang. Lagu opo ya? Lagu opo? Lagi ini TK. Nggih lho bapak perso. Nggih. Aku dhisik ra TK. Update to. Tadi wonten kalih menika. Sinten mawon? Mbak Marfuah dan Mbak Hani. Nah, yen iki solehah tenan asmane Marfuah. Marfuah. Marfu'ah. Marfuah ora Marfuah. Malah nyerempet. Nggih Pak. Marfu'ah dan Mbak Hani. Mbak Monggo Hani. jumeneng. Ya maka coba Mbak. Luar biasa. Bodronoyo. Badranaya. Jas. Selamat malam, Mbak. Nih, selamat malam. Mbak Marfuah yang mana? Mbak Marfu'ah ini. Oh, yang ini Mbak Marfuah. Mbak Yang ini Mbak Mbak Hani. Mbak Hani. Hani Marfuah. Hani Marfu'ah. Iya. Marfuah. Mbak Marfuah. Lo kali Kola. Kalau Marfu'ah. Marfuah. Mau nyanyi apa? Apa ya? Apa ya? Imut Dika. Nika ugi katur dinanipun Pak Agus wonten Halo Pak Agus. Perumahan Puspasri menawi mboten salah menika wonten kualangan jenengan. Ugi Pak Waris Sugiono di Surabaya nika Wah. kentut salam katur pamuncak. Waalaikumsalam Pak Baris. Nggih. Ugi kagem Mbak Lia wonten ing Karangmandan. Sopo? Bojomu no. Udah wis turu ngawur. Nggih. Napa? Yo, derek mawon. Apa bang? Merdeka niki. Nggih. Wah, lho. Ono. Wis 80 tahun ya ra merdeka. Kawitane sinawon ya wono. Sampun. Sampun. Kan terus jadi makan bisa. Duwe kalau langsung apik Mbak gini. Apik. Ya Mas. Sing piye kuwi? Ada janji tresno di Nah, seksama. aku loh. Atas nang sejati. Rekanipun Mas Arya Galih. Yo. Nggih. Mas Lutfi. Anu Mbak kowe kene Bang. Ora jenengan. Boten jenengan. Kita kan oleh. Ora, wis jenengan enten tengah, kula ten mriki. Dadi kaya anak tangga niku. Wis kaya anak tangga. Ndek. Kurang ajar.
Ya Mas. Iya kan terus Iya. Kaunter. dalam Buatan kroson ini pun setengah lurus. nopo nggih Pak Nggih, kula sama mriki niku wayangan ya jam 5:30 rampung lagi, rampung lah. setengah 6 Nggih, ya aku setengah 6 toh pun jam kali 12 bisa untuk pakai kontrol ya kalau Pak. lah nggih Nggih, matur nuwun iki semoga ada waktu yang lebih berbahagia lagi kita bisa bertemu. amin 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 ya rabbal Untuk alamin sadar berkenanya pagi dengan pagi Pak luar biasa bahagia. alhamdulillah Nggih, dan matur sembah nuwun nggih mangke di teruske kon sing waktu sing luwih kepenak. Niki jenengan kondure betaki bensin boten? kula Nggih. boten kok masa betake bensin Oh nek mulai kok betake bensin mangke diobong iki tak lebokke meneh nek ngono iki. anu arto mawon Oh. Lah nggih mangkane ku ndak malah aku ngelungi kono tak dekek kene wae. niki kula pun ngoten to Ya nggih wis setengah loro kok. Lah sini pripun jenengan ati kaki kok. boten gara-gara Nah, biasa ngene tak-tak. Kula iki mesake panjenengan daleme nggon kulon Gunung Lawu kono. Mulih engko subuh tekan nggon pertama Bancolana sampeyan biasanya si adus ning kono. Nggih matur sembah nuwun Nggih. macange Donga dinonga kancet. nggih Dipuji manggil Rai Basuki. amin mugi panjenengan sehat Amin. laris manis mugi sedaya warga masyarakat Amin. wonten ing bungu Nggih. tansah guyub rukun sedaya pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah tur barokah Amin. pinaringan sehat panjang yuswa Nggih. tutuk anggenipun momong putra Amin. wayahipun ngapunten kanthi lepatipun Nggih. Pak Lurah sabar anggenipun momong warga masyarakatipun Masyarakat itu. ngaten nggih Tapi pangapunten nggih Bapak. Nggih, Mbak Pan. Semoga ketemu lagi. Monggo. Amin. Ngapunten iki kula anu tampi Nggih, diamankan. kula tampi Diamankan. nggih. Matur nuwun. Nggih. Oh, mbok go kabeh siji aku lho. Hah? Si aku mbok maklar sih. Ora. Maklar maksudnya. Matur Masih nuwun. saya digowo. Wah, sampun iki. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Duh, apa, Mas? Angge pun ngene iki dialog. Ini dialog ini kok kalau nang iki. Wis proyek wis dialog wis penutupan kok. Duh, apa, Mas? Ndereke ingkang sinuwun badhe nggih pakaryan nyobong dupa jroning sanggar pangan